Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana neng channel Pak Di Ternak. Iki bengi iki mlaku-mlaku tapi karo ndeloki nene apa kewan yang mburi iki lho. Enek sing ngerti iki kewan apa? Iki diternak karo wong iki. Kelinci, ternak kelinci digawe hiburan kaya ngene iki. Lebune mes 10.000 ini lho. Iki tempatnya neng simpang telu, simpang tiga Pekanbaru. Ya kita delok-delok apa ini kelinci-kelincinya ya. Oke. Kelincinya kayak ada rambut. Ada rambut. Ini ada juga. Kasih yang lapar lah. Mau deh. Ya, enggak bayar. Gratis megang ya. Bian Pak De pernah ternak kelinci iki yo nganti oke lho. Iki gampang asline ternak nih iki. Di kayak kandang-kandang ngono. Nganti iso dadi oke karena kelinci ini iki gampang anu nih. Pemeliharaannya asline gampang. Engko nek akeh sing komen arep gawe apa? Dikon gawe ternak iki Pak De yo arep ternak meneh ya ora apa-apa. Kita uji coba ternak kelinci nang omah. Biyen Pak De tuku itu sepasang enek jantan nek betinane lah iso dadi akeh lho lho. Penak itu sapa kelinci ternak kelinci. Cuman ini kelinci ini kanggo hiburan anak-anak, hiburan malam asik iso mlebu ini megur bayar 10.000 ya. Iso ngai pakan, dan pakan ini pakan sawi antusias bocah-bocah ini iso ge pendidikan kanggo anak menyayangi binatang karena kelinci ini lucu ngomong kaca ya, uyuwe ku wambune bah yo. Tapi dige anu apa jenenge pupo uyuwe uyo kelinci kuwi subur tenan pupo organik itu sini kelincine sehat-sehat tur iki kelincine padha jinak iki wis pirang-pirang kelincine ini oh kelincine melompat. Iki yang apa? Iki neng kene iki yang loro iki, ya. Lampu iki pacaran nih loro iki. Iki pasang lampu dalam loro. Ya bukan bandara ya. Mana sing cek cili? Oh, ana sing cek anak-anak. Oh, sing cekel kayak anak-anak. Mari. Ya wis ya lur ya. Oke, video iki tentang kelinci ya, kewan-kewan kelinci. Diternak ya, nenek sing seneng ya. Moga-moga manfaat informasi sing pengen dulu ya neng simpang tiga lah kayak nek pesawat ke dari pesawat di mana tulanan ya lor ya jalan di subscribe ya. Nah, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.